Pak Jayanto, Ibu Ayu, monggo. Keluarga besaripun monggo. Matur sembah nuwun Ibu. Matur sembah nuwun Budi. Niki dereng telas kok pun lho Bu. Bareng sampun pepanggihan nyatane jero Bogel. Ayo le. Yo. MC-ne njaluk ngombe. Ngombe kopi pahit. Yo.
bareng sampun pepanggihan nyatane tulung batin ati bakati weh ra minggir tabrak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadyan wujud temong peksi sing isor witi ngrasani Pripun? bugel rupane rapate bagus suarane apik men jare. Yang uti sing ndi sing iki apa sing Wonogiri? Uti, Mas Bogel menika pripun kepanggih asline ganteng napa mboten? Bagus napa mboten menika Uti? Matur nuwun Pak, ora sida bawa ora masalah aku. Wis bawa. Ya elek-elek aku ning kene. Oh gak dia. Sing ngomong elek sapa? Trimo aku. Sing ngomong elek sapa? Pak lho. Pak. Bagus napa mboten menika, Pak? Aduh kaya mriko tekan iki lho. Pak. Dadane awet esuk lho. Ki jarene leh ngene, Pak. Mas ngene semangat tenan lho, Mas. Bagus napa elek? Bu. Bagus napa elek, Bu? Bagus Bu. Tak teruske. Agawe tak lining pronto asik len kowe fans ning kene Mas Jakarta kok mau sing foto karo aku kae lho Jeng San mbok menawa enek mbok rondo to mbok jodohan karo kowe mamat rondo sorry no lho terus lah seneng aku cah nom-nom oh golek sing perawan kincil-kincil malah gilani Mboten sah nyawer Bu, kajenge sepi sisan Bu. Uti, mboten sah. Masa napa saweran? Nggih. Alus manis. Mikir sing mati ya Dik, aku arep muni ngono kuwi mau. Nono iki melu-melu mah. Aku empono ketok esensi karo sampean lho, Ken. Alus manis tur mrak ati wis suwe nggon kula lono golek isi Ketoke buke ke anu kok kegawa ngimpi tenan lho Mas. Ben ae nanggap dhewe Bu isuk ben. Engko parani rono yo. Hah? Parani yo. Oke, baik. Yo to? Heeh. Ben engko kepethuk Bogel jarak dekat piye? Lah iya ben Bu, saking asli kadoan mirsani bagus iki lho, to. Bu. Mangke lek dicedhaki pripun nggih? Nah. Lali meneh. ora dek golek sing bodang kuning. Lah. Ngene kok. Kok lali bae. Lah iya. Goleki. Dikira aku ki epilepsi apa piye? Kuning ngono lho. Goleki si kodang kuning. Halo. Cok ngono to, Mas. Ya ora apa-apa Mas, iki sing slering ki ora cangkemku lho Mas. Miku lho. Halus manis. Dek kuwi neh. Lah dek bulet ae. Iba bunga ing atiku. Nyanding bisa dadi tombo keculke Mas Maman ben penak Uti nggih podang kuning dados nggih pundi wau MC-ne njaluk aku wae Kak esuk awaning omah wis nodak rasa luyuran kanggo leki sing tak sayang mobeng
Mulya. Semar Mulya. Mbak Rina mana nih Mbak Rina? Enak ya Mas. Enak sak jose cayu. Semar Mulya untuk Anda semuanya. Nyokek yo
Aku mewakili pacarmu mau mantanmu. Sapa? Sing tukang laso sak mlebu sedeng ngono ki lho. Jae gak melu to dina iki. Aku mewakili, Dek. Dia TTM. Apa kuwi? Ngerti TTM apa ora to? Wis lop ya? Heh? Sing kowe. Oke, baik, baik. Siapa? Wonge gak melu. Ora melu. Mulane tak kei sesak mlebu sedeng, tak kei sekop-sekop sisan. Sing nyenggaki aku sisan. Terus iki sing sesak sapa? Kowe no? Aku? Heeh. Kok? Lho kok? Sesak tapi penak. Tuh, 2 3. Catatan sajroning ati ora luntur saya merahati aku kowe dadi garwa Ya wis ulangi ne apa piye? Cek angel kok mani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lindu sampun nggih. Pak Lindu sampun nggih Pak Lindu. Tuti-tuti di kasur. Diam-diam merayap. Datang seorang bogel. Hop. Lalu semit dipaske. Lah piye lho Mas? Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Lihat penuh dengan
asmanipun? Bude Mariati. Bude Mariati. Kamu siapa, Dek, namanya, Dek? Mas Ferdi. Mas Ferdi niki Pak D. Joko. Pak Joko, Mas Ferdi. Pak D Joko. Nah. Nakat mriki, Mas. Ayo. Kowe kok seneng men bojo loro to? Enak jare. Ya, urip pono kudu abdi. Kopi tak tukuke opo. Wah, sini santai. Gombel. Iya, bojo loro. Iki dimedle karo saping gunung sik. Bojo loro. Oh, bojo loro. Guys, disuwuk, Mas. Bapak ning endi mau Bapak? Njuk sangu Bapak ayo, Rene. Rene njuk sangu Bapak sik. Gak iso iki, gak iso. Dilebokke Dek Tuti. Njuk sangu Bapak sik. Pak njuk sangu nggo nyawer. Ndang. Urip Njuk sangu Bapak jare Bu. Njuk sangu Bapak jare. Njuk sangu Bapak. Bojo loro Mas, Mas Dita Sembadan. Sik, Mas Ferdi jangan kemana-mana dulu. Jo. Nah, lagune bojo loro. Iki sing ngendang sapa? Mas Maman. Sudirman Kacori
Loh, Mas iki mau sing njaluk lagu sapa? Mau tak kandhani lho, Dik. Joget-jogete rasa nyawer. Bareng duit entek rawani joget lho. Kok diet sih? Iki mau Masane iki Semar Mulya iki mewajibkan nyawer apa piye? Kok terus ngece lho, wong ning kono lho kandhane. Sapa? Endi mau? Lah iki lho. Njaluk lagu. Oh iki to. Mau mosok jarene duitmu entek terus gak wani joget jarene. Oke. Kang Rene nek nu. MC ini njaluk kopi. Jare sik akeh lho jarene kowe jok ngece lho. Nek cek akeh mrene, joget rasa nyawer diomongi ngeyel. Bareng lagu diputer gak mrene. Iki juragan kabeh kok rumah Lah iya. kamu lho. Pae kok. Tanggapi campur-sari apik-apik malan. Yo. Yo. Jancane kowe ning endi gelagakmu sayo priyan Semar Mulya di mana-mana. hatiku Om Iwan sembah nuwun. Namanya siapa? Om Iwan. Om Iwan. Solo bergoyang asik. Dino minggu setan tunggu kowe ngajak neng pawang mangu Om Iwan, ikut joget sini dulu Om Iwan. nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Mas siapa namanya? Mas Tito, tak SMS Mas Tito, malah mate. Goyang seno Mas, goyang seno. Mas Tito, Lali janji Mas Gito, Nah, kula ajeng tangkel kali panjenengan, janjane salah kula niku napa? jawab Angger Mas. sing disawer Lawanen wae. Mas, lawanen Mas. Kula niku janjane salahe napa, Mas Iwan? Kula sing kenalan kali jenengan, sing sawer mesti wong wedok. Kula nggih gumun lho, kula ten mriki salah napa, ngono apa salah dina kowe. Salah jejege. Kurang dhuwur ngoten. Oke, baik. Wah. Jenengan nek ngomong jarene kurang dhuwur kok mungkin. Kurang dhuwur to? Kene sebelah kene to, Om. Ben rada cedak lho. Ben ngidak-ngidak HP. Jancane kowe dengan gelakatmu saja ujiwani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Wayu asik Semar buat Anda semuanya. Ikut sini coba ayo.
rombongan lho, Dik. Kok cemburu wae? Aku ora jerles. Kancane wah, malah Asita. kabur ki engko malah. Hah, lebokke, Dik. Ayo siap. Bablaske sida rondo, Mas. Mas, napa ngersake lagu napa? ngersakne dangdutane jarene Mas. Dangdutnya apa Mas Tito? Oh, Perawan Kalimantan boleh siap. Mas Tito terima kasih Cie. Janggutmu dikapakne karo Mas Tito. Males gua. Janggutmu dikapakne. Ngene 20.000 tok kancane 100. Dingenekke lho, Gek. Lah iso. Kurang sayang piye dingenekke barang kok. Kowe iki cocok ngesan. Seneng aku. Seneng nang nanggap dhewe ora tau ngejob kowe iki. Janjane kowe harimau bareng. Jajal, mana omaman? Tak pernah ucap hello kakinya melambai. Harimau. Madem mengarep. Oh iya, kali harimau, ngono harimau. Oke, baik. Sanes Mas. Kleru madepe iki mau. Tak pernah ucap hello kakinya melambai. Harimau. Kesuwen. Mas Tito makasih ya, berkah sehat selalu.